Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teks Pranata Cara upacara adat Pitonan. Sugeng rawuh para sesepuh Bapak Ibu saha para tamu ingkang kula hormati. Puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala wiwit dinten menika kita saged kempal bebarengan kangge ngrayake upacara adat Pitonan. Peringatan 7 wulan tawi taunipun bayi. Runtutan acara Pitonan dinten menika setunggal donga pambuka dipimpin dening Mudin utawi Ustadz. Nomor kalih sambutan tuan rumah minangka rasa syukur lan panuwun. Nomor 3 prosesi adat gunting rambut bayi minangka pralambang kesucian lan awal urip anyar. Papat donga lan tahlil bebarengan nyuwun berkah lan rahayu. Nomor 5 dahar bebarengan minangka wujud rasa syukur lan paseduluran. Mekaten acara Pitonan dinten menika mugi diparingi berkah lan katentreman tumrap sedaya. Nyuwun ngapunten menawi wonten lepat tembung matur suwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.